Thank you. Sirep sirep rap sirep sirep saking kersaning sekar kawi kang nawi nining kidung binarem suarane gendhing gandha kusuma. Suwuh Rebdata Pitana sinartan sesanti kasuryan kalingga candra punika dadya palubi sabdaning para pujangga lamun tan teteken tekan kang sinedya wong goroh grawah goroh candha. Yang nggih punika saloka wewarah kuna ingkang ginedhong ing wayang purwa kinarya tuladha hambangun jiwa utama wayang sembada dadya piwulang ingkang dayane maweh pepadhang. Purwa minangka pambuka amiwiti lungiting carita kathah parwa peranganing cariyos ingkang ketedhak saking babonan serat pustaka raja nenggih pustaka raja Purwa Mahabharata miwah serat Purwakanda ing kuno alusing sastra sinanggit wujud pagurit tembang kalawan salupa. Mekaring budaya nalya kagenjet dadya sandyawara carita adi awasta pakem carangan dalah lakon carang sedapur pakem amengkuwerdi paugeran ingkang kekempalaken carangan nenggih carita karanganing para pujangga carang dinapur punika tendhak pakem kajumbuhan kelawan mekaring swasana. Pramila kagungan wayang angesti alusing budi sarta memerdi dhateng adi luhuring tata krama. Anarbuka lungiting kagunan sarana ambedhah carita seratri punika parwa ingkang ketedhak saking serat Mahabharata nenggih gumelaring negara Hima Himantaka. Dasar negara kang agung jajahane wiyar tlatahé. Ing mriku kinarya sramananing Yaksa Trah Yaksendra Hiranyakasipu ugi awasta Sri Lengka nenggih kinarya pepenget lamun pernahe kutha raja dumunung ana ing gisi ing Narmada sinebut negara Hima Himantaka yekti sanggung pepehe Srinengga Pratima ingkang saben pura sinungging gapura tinengga Pratisara Buron Mustaka Yaksa mengkuwerdi negara Brewu. Pramila saben pura pinanti rajaning sesotya sinebut Ima Imantaka. Mongko kinarya pambukaning kandha Negara lagya kinayoman Bathara mapan ana ing madyaning nusa kinepung Jaladri. Katingal saking Mandrawa kathah ingkang menjila pindhane baita sinempyok ombak ing segara. Lamun molek uruting cakrawala katingal lamat-lamat lari ing guwa tineping jurang ingkang sinaga peksi-peksi lawat pating caruwat haluru mangsa. Gisi ing samudra blabar untaping ombak mutah ing dedaran tinampi pasir gumelar dadya asri senggananing pesisir. Dasar mangkono madyaning pulo rinajeg harga ngakasa dadya sentosa pasak bumining negara. Sukuning Haldaka kinepung begawan bengawan naratas ilining toya temekeng pategalan wonten taneman kawuryan dadi labet indenging praja amung padas curi. Guwa sirung jurang cerung gesanging kawula samya anglembara bebedhak luru mangsa saranane mrewasa buron wana. Tanem tuwa samya gagar katawur ing hawa benter gegondhongan samya aber satemah gugur ngambara kabuncang rasaning prahara wiji tinandur wurung binabar karana pasinten jengkar satemah kawula sapraja dadya kang sangsaya. Gesange Mulandara anggen mangsa wekasan dadya klambrangan gesangira amung kutha praja ingkang menjila labet winangun pura dadya sramananing Nalendra Agung Binetara Nalendra lan Narapraja. Pura Gung Sarwa bawero adapur mata kang lagya megar siraping kayu kastuba pinetha sisi ing tatsaka saka guru Sela Prabata lan ukir-ukir cemplok swasa angemba sekar cemangka sinangga empok petha sirahing sardula ingkang tinatah tinaturengga jrambah binatur akik tinebur talunda ing talunda tunda sacengkang sinasapan watu ireng Sela Kresna. Pelataran binagut rinajeg waja amangun candrasa wiwaraning gapura wangun menara rinajeg pakak suci neratas ngubengi datulaya ngajenging wiwara tinengga srenggala kang awujud pratima reca gongsa akarya dadi goro geter kang samya hamirsa. Uga saksa sinasapan ana warnaning wangunan kang edi peni ngrupakna sanggar gundul den ukir-ukir den wangun-wangun prasasat kaya endahe palawangan sero mertakep. Sini kekakyaning negara wong kang mengko dewa kaprabon prambataning kayu palawaka brasmane widodari Endang-endanging priyayi wadon sundel paring ana gancang kang keparing jejuluk. Sinten to ingkang jumeneng nata ing negari Hima Imantaka nenggih Yaksendra Prabu Niwata Kawaca ya Prabu Nirbita. Dasar kawontenaning Sang Prabu Nirbita nalika lair ira awujud daging kang sinidikara ing wana nulya gesang dadi jabak minangka panuksmaning iblis dewaning angkara murka. Nyata Sang Prabu Nirbita kepenget lamun ing nata darbe wandana ingkang anggegirisi bebasan gedhening raga seprapating jagat kantun sajuga minangka wadhahing tanggaling Sang Misrawana. Dasar kawontenane Sang Prabu Nirbita kapiwujud lenggah ana ing singgasana katingal birawa awujud yaksa digdaya angkara murka apa kang kinesakaken kudu kasembadan dedeg rama gagah prakasa godhek wasimbar jaja rawis pinalitir sak janggel agenge kusika abrit lir tembaga sinangling. Dasar netra pentul nimba kendel idep nyok anguler geni gotha mungal yayat cantiking palwa lati kandel tutuk mengo waja ageng pinasah belah kedaton jata modot pindha pedang linigan satemadadya anggegirisi wandananing Sang Prabu Niwata Kawaca. Nuju hari sajuga Sang Nata miyos siniwaka lenggah dampar sinasyutya pinetak sirahing Ganaspati sesemek babut pramedani sinebaran urap sari ginanda wida jebat kasturi kongas mangambar gandane sekar gantiya angebeki sasana sewaka miyose Sang Yaksendra kaya para abdi wiyada manggung katanggung jaka peloro-loro samya ngampil upacara kepraben nenggih banyak dalam sawunggaling banyak dalam hardo waleka kacumas dwipangga kang sarwa retna sirna kamumuksane pindha Bathara Yama kang angejawantah kayap ing para absari. Ing Jawi tinon ander padya dnawa samya agantung sebut tinandyan jineman dedya mintraga kala dusana dedya wiludaksa madyaning alun-alun hambludak gendera rongeh umbul-umbul ingkang dinambaran lambanging praja Hima Himantaka nenggih Sirayaksa kasaratan Basanta kathahé dwaja hangendanu tembane nganti kaya mendung tumiyem kliputi madyaning banjir rep sidem permanem datan ana sawabawaning walang kang tumalisih ingkang kapiyarsa amung surat ing wadya gunung ambata rubuh samya gladen adu prigel genira olah dedamel kapireng lamat-lamat saking bacira kungkuran Norasaru malah kepara nambahi asri rengganing pasiniwaka. Lah sinten ta punika ingkang kepareng kaket ngabiyantara ninata tetela nenggih gegedhog manggala ing praja Himantaka jejuluk Sang Patih Kerta Dinular dasar sawijining manungsa kang Sekti mandraguna jayeng alugon lantip indriya waskita ing semu alusing panggraita lungiting wicara mula pantes dados mangubang aluaning praja. Nyandre tinggal bangun sawendri so semone trio ala becik sinebut jalma tama ya sanggup pangring ayo obai gunung gunung gede sesauran kedaton ning mungkin bekali janji rukun seduluran loro nata ira miyos sini waka sene wong rosan Santana sami sami wimonggeng karo akarya wangse mindho kembang angayap ing tawang susuk angin nganti kone lawan kaliye kang wekasan langit jalan tri Isine kula wong lan kikire panglu tapak kontol layang manuk miber uluke ngungkuli langit kusuma hanjrah ing tawa wawan sabto rirya tinetesan maju lagi gore aromane. Bojleng bulis laknat acik jag dewaku kala dite sesembahku mangko-mangko dhisik mardika anggonku tetilik marang pesamuan kang kebak penuh kaya-kaya ora nyukupi papan kang jembar iki luwih-luwih bareng pirsa praptaning Kakang Patih Kerto Dinular. Kakang marmaning sun pepiji ana tijuaning Palu Anti apa padha becik praptaning Kakang Patih Kerto Dinular. Kakang kaya ngopo pawertaniru? Gusti, Gusti, saderengipun argumentasi pamicara kelawan panjenengan dalem ingkang sinuwun tir ketitir manah mir anggawe ambengan ingkang slomba tinanu wonten madyaning alun-alun similir samirana kumetir ketir sing menggalih hananging dupi menawi ngarsa panjenengan dalem ingkang sinuwun raosipun manah kula asrep pindha siniram toya suwindi. Pramila Gusti, boten wonten ingkang dalem aturaken